Ngenten iki kula iso mangsuk angin. Mangsuk angin. Iya. Jendela kula tutup kabeh. Iya. Terus kula teturon teng pagulingan. Jenakawati bingung. Aku lho nggih matur, santai wae, Dik. Dianggep kaya nggone dhewe wae. Kene dienggo ngaso sedelo-sedelo. Terus Jenakawati nggih gletak mengkletan guling. Eyang Patih kok mripate kiyer-kiyer. Jenakawati kula gendong saka Madukara tekan Ngastina. Tata cara dipunji. Mboten. Lho, yen dipunji ki tata cara kraton. Ngono kae kabeh, dhaup ya ngono kuwi. Mboten ajeng kula gendong saking Madukara tekan Ngastina. Digendong piye? Gendong arep. Aja kaya ngene ya Lesmana. Omonganmu kok saya gladrah. Pokokipun kula nyuwun supados kula dipun dandosi basahan. Nanging nuwun sewu, apa wangun? Panjenengan menika rada lemu kok didandani basahan menika napa mboten wetenge mblegendung? Sampeyan nyindir mantene lanang gitu. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Punggurawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi ingkang bapa nampi timbalanipun Paduka anak Prabu Ngastina. Mugi andadosna ing kawuningan wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah. Pindhanipun ron salomba ingkang pinanjering alun-alun katempuh ing samirana kumite racara maras. Nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan nggir. Ingkang bapa ing kepatihan cumadung dawuh pangandika Paduka anak Prabu Ngastina, anak Prabu Duryudana. Paman kula sejenar nggih. Kadiparan angresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiting negari Ngastina. Paman Patih Haryo Sengguni. Anak Prabu nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Menawi Paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya boten badhe anguji wani. Para kawula sami sayek saka kapya karo luguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhahipun para abdi prajurit. Mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja Paduka katemping paramuka. Mboten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan. Remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula noknon nuninggih ndadosaken suka marwata suta raos sing manah mboten langkung bakaran ing utama tindakna selawasi lan kaprayogakna anggenipun paman lenggah madaning datu ya negari Ngastina Paman Haryo Sengguni sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing abdi kepatihan namung denelan sak sampunipun ingkang bapa ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang bapa kunjuk Sandapada Paduka anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana. Kula tampi dawa sami-sami Paman Haryo Sengguni kasekecakno anggenipun ngabiyantara ngersanipun ingkang putra wonten ing datu ya negari Ngastina Paman kula sejenar Bapa Durna Bapa ing Sukalima Sarawu Paduka Bapa Penemban Durna katuran karaharjan rawuh wonten negari Ngastina Bapa Penemban Durna. Astakus wala sila bertopo suwalu gembel sumorante hawala kala muni geger tansah pinanganing kawidadan ring sampi kula sawanipun ingkang bapa ing Sukalima manggya widada sawan kula niskala durga mendhak kala sirna namung kemaru ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk kersa Paduka anak Prabu Ngastina ger anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggenjengan dipun lenggah Bapa Penemban Durna Bapa ing Sukalima. Kula nan sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika nggih anak Prabu Duryudana. Apa dene sira Dimas Kartomarma
prayogakno ngresiyadi ngadhep ngarasanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Lho iki diweji sesembahan kula. Sampun boten kirang prayogaken kula ngabiyantur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Namung pangaturaken sembah sumung keming pangabektinipun inggih rayi kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Duryudana sembahan kula. Kartomarmo tak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana lan tatanen sanggaring para nayaka kawula kang bodhang gantung sebo. Aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng Manirana diambabarake wigatining pasebagan. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Dimas Kartomarmo iya. Prayogakno kula ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Kartomarmo. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi pun Kartomarmo Koko Prabu sembahan kula. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa sembahan kula. Jagat wasisaning Bantara Wayah betul jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yayi sakalambung bombo raos sing manahipun ing Raka Mandura dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngastina. Persasat kadidene kejugurukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Asung pambagenipun paduka Yayi Prabu sampun kula tampi akarya birawaning manah. Namung kosok wangsulipun keparing ingkang Raka ngaturaken salam taklim kula katursa paduka Yayi Prabu kadang kula Ngastina. Koko Prabu kula cancang pucaing weni dumawaing mijang rumekenting Werdoyo saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwan lan boten langkung kasrecak wangken jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa. Yayi sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Datul ya negari Ngastina dinten sakmangke menika Yayi Prabu Ngastina saestu damel gugup raos sing manah dene rawuh paduka ingkang sengkan datanpa pepoyan upami alih tutusan gandhek sakembaran agengipun utusan ayaka ing Mandura bilih kelenggan menika badhe kepareng tedhak wonten negari Ngastina. Koko Prabu kula nedhi angrakit arata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayuman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat waisaning Bathara. Nuwun sewu Yayi menawi kula midhanget dhateng sabdanipun Yayi Prabu Ngastina tumuli tuwuh tandha pitaken salebeting manah kula menapa kula ingkang sampun keladuk yuswa menapa Yayi Prabu ingkang supe dhateng lelampaning sampun kelambah liripun kados pundi dene jengandika paring dawuh mekaten. Yayi tigang dinten kepengker kula nampi Nawala wondene sareng kula Surasa tulis madaning Nawala menika kala wau mboten panglih ngandhap piyambak menika wonten tapak astanipun paduka Yayi Prabu Ngastina. Isining Nawala bilih paduka Yayi Prabu miji dhateng supados sowan wonten negari Ngastina dinten ri kelenggan sakmangke menika. Malah kula gelak lampah kula daya prapting negari Ngastina mboten wonten ingkang dados pengajaping manah kejawi nggalo kula menika nampi sabda tapa paduka Yayi Prabu wonten wigatos menapa dene jengandika mboyongi dhateng sowanipun ingkang Raka ing Mandura menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mlayu wadi tumraping para kadang sentana tuwin para nayaka monggo kula dherekaken manjing salebeting kedatun pepanggihan catur netra kelawan ingkang Raka ing Mandura ing Raka nedya ngangelukaken jangga nyeningaken karna mastuti sabda tapa paduka Yayi Prabu Ngastina tadah wadana mbok menawi sarana cipek bebeking manah kula satemah kula supi dhateng lelampahan ingkang sampun kelambah Koko Prabu tapan kepara saestu bilih rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu menika kula ingkang kamboyongi kula atur Nawala bilih kelenggan samangke kula suwun paduka keparang tedhak wonten negari Ngastina. Allah taala syukur Yayi menawi sampun nemu dhateng kawontenan ingkang saknyatanipun tumunten kula cumadeng dawuh menggah menapa to sababipun dene paduka kraya-raya mboyongi dhateng sowanipun ing Raka ing Mandura mboten badhe ngrembak perkawis negari
Tuwin boten badhe ngrembak perkawis Nayapa Punggawa negari Ngastina menika babar pisan boten. Kula boten badhe ngrembak perkawis kanalindranipun ingkang rayi Duryudana. Namung kula badhe ngrembak perkawis kulawarga Ngastina. Inggih menika kulawarga kula. Lho. Kulawarganipun Paduka Yai Prabu Ngastina kasinggihan mekaten wonten menapa? Menapa wonten perkawis ingkang magebokan kaliyan Nyai Ratu Banowati, menapa wonten perkawis ingkang magebokan kaliyan putra-putra Paduka Prabu Nyai Prabu wonten dawuh sawetawis dinten kepengker kula menika nampi penangaisipun anak kula Lesmana Mandra Kumara mboten kados padatan Lesmana sowan wonten negari Ngastina tumunten piyambakipun nangis wonten pepanggonipun ingkang rayi Duryudana. Sareng kula tanting menapa to sababipun dene Lesmana gadhahi sloga ingkang kados mekaten. Anak kula motah kaliyan ingkang rayi Duryudana piyambakipun kepengin inggih menika mengku garwa satunggiling wanita. Jibek raos ing manah kula menawi Lesmana sampun matur dhateng ingkang rayi bilih piyambakipun kepengin mengku garwa monggo wungsal wangsul marambah makaping-kaping Lesmana menika gayuh satunggiling wanita boten ate nglambah. Nanging kados pundi malih jer kula menika dados tiyang sepuhipun wonten tetembungan anak polah bapa kudu keprada. Sareng kula dangu sinten ingkang keduga saged ngrubuhaken jiwa bebetengipun Lesmana. Satemah anak kula gandrung-gandrung kapirangu kaliyan satunggiling wanita Lesmana prasaja. Mboten wonten sanes kejawi namung atmajanipun kadang kula Yai Panengahing Madukara inggih menika pun Dewi Jenakawati. Ora Bu saya bingung raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina. Kula nampi turut pekabaran ingkang sampun sumebar warata jagat menika ngantos bilih kadang kula Yai Arjuna inggih panengah sak mangke badhe bepisanan kelan kadang kula ing Jodipati pun Werkudara. Wondene sinten ingkang badhe kadhaopaken kaliyan pun Jenakawati wondene dumugi sak mangke dereng wonten pekabaran ingkang gumathok. Tumuli kula ngemutaken dhateng kawontenanipun Lesmana Mandra Kumara supados sak mangke sampun ngantos gayuh dhateng atmajanipun Yayi Janaka sabab sampun kapacangaken kaliyan atmajanipun Werkudara. Wondene adreng panjenenganipun Lesmana malah piyambakipun prasapa wonten ngajenganipun ingkang rayipun Duryudana menawi panjangkanipun boten kasembadan Lesmana badhe ngentrengaken pejahipun piyambakipun badhe pados margining pejah nganyu tuwuh lampus diri boten kepengin nyumurupi dhateng gelaring jagat miwahe seming rembulan Koko Prabu Baladewa. Kawontenan kula mingkados mekaten menika mboten kitang sekelimah pangandika Paduka saged angentreng-entrengi dhateng raos kula supados sak mangke kula saged tuwin sembada mituruti dhateng pamuthaing anak kula pun Lesmana Mandra Kumara Koko Prabu jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu-Nggara. Wiladal kula nuwun sewu Yayi menawi babagan perkawis tunggal menika setunggal kula sampun anyebat perkawisipun Lesmana menika nyata perkawis ingkang limrah. Jalaran Lesmana menika sampun dungkap dewasa. Mongko nyatanipun Lesmana menika uga titainu Bathara ingkang gadhahi akal budi ingkang boten benten kaliyan tiyang-tiyang utawi rencang-rencang sabaraanipun. Ingkang tumunten ketuan raos tresna dhateng satunggiling wanita. Menika boten omong-omong menawi anak kula Lesmana Mandra Kumara tumuli tresna kaliyan anakipun Janaka inggih punika Jenakawati menika sampun boten nami nama aneh nanging menika sampun nama limrah. Nggih kasinggihan mekaten. Leres pangandika Paduka. Panyuwunipun putra Lesmana Mandra Kumara menika kedah dipun petang kanthi nalar ingkang ganep sabab menawi Paduka tumuli mituruti dhateng pamuthaipun ingkang putra Lesmana Mandra Kumara nglamar dhateng pun Jenakawati. Menika mangke panjenengan Yai Prabu kinenten satunggiling nalendra ingkang ngrusak dhateng bebrayanipun tiyang sanes. Nyatanipun anakipun Janaka sampun kapancangaken dhateng atmajanipun Werkudara. Menawi ngantos kapireng dhateng sangganing para kawula, satemah Paduka Yai Prabu dados reraosanipun para kawula, dados rerasanipun para kawula.
saged angandhakaken dhateng panyuwunipun ingkang putra pun Semana Mandra Kumara satemah badhe nandhang sastra wirang awit saking anggen paduka Hambrung mituruti dhateng pamutaing Atmaja. Ora Bu, menika ingkang kula petak sampun ngantos kula menika ngrabiaken Lesmana nanging nyatanipun kula piyambak menika nerak pacak nerajang perbatang satemah kula damel kujemipun Werkudara kula damel wirangipun Janaka kula mboten kepengin kula piyambak kesempyok dhateng lelampanipun anak kula ing nyatanipun kula ndakaken sampun boten saged malah samangke sampun marambah makaping-kaping kula menika paring pangandikan dhateng anak kula pun Lesmana aja kok mung putra Nalindra nadyan widodari yen sira anakku Lesmana gelem gayuh pun bapa bakal munggah ana ing kayangan nang jebul pinanggihipun ingkang nami tresna menika boten saged dipun sulehaken Lesmana Hambrung tetep kepengin dhaup kaliyan pun Janakawati dangu sangsaning dangu kula nyawang dhateng pulah selaganipun anak kula saya grantes manahipun Duryudana ing atasipun anak ratu solah selaganipun sampun damel kucem asmanipun Alindra Ngastina Kakang Prabu Jagadéwa Bathara mriku mboten nama limrah mila tiyang sepuh sami nyebataken menawi tresna menika awratipun kados nyangga bumi mila kathah ingkang tumuli gagal anggenipun badhe olah katresnan satemah ngentengaken dhateng gesangipun menika sampun marambah makaping-kaping mila ngrampungi perkawis menika kedah taliti Yai ngrampungi perkawis menika kedah taliti paduka saged mituruti dhateng pamutaing anak nanging panjenengan sampun ngantos kelepetan dedusan tegesipun sampun ngantos nandhang sastra wirang semanten ugi panjenengan sampun ngantos dados reraosanipun para kawula ing atasipun panjenengan menika dados sudarmanipun Lesmana mboten saged ngemutaken dhateng putra paduka Lesmana den jarak wani angrebat dhateng pacanganipun atmajanipun Werkudara Yai Prabu Ngastina kasinggihan mekaten Kakang Prabu paman wonten dawuh nggih pemanggihipun paman kula sejenar kados pundi nuwun sewu ingkang kula bundeli namung pangandika paduka menawi Lesmana menika mangke mboten saged kasembadan dhaup kaliyan pun Janakawati paduka anak Prabu paring dawuh bilih wayah kula Lesmana Pandra Kumara badhe ngentengaken gesangipun tegesipun piyambakipun aluwung pejah menawi boten kasembadan dhaup kanipun Janakawati kula nuwun sewu menika sampun ngantos dipun anggep bab ingkang enteng lunggir kados ngendikanipun anak Prabu Baladewa tiyang wungsal wangsul gagal anggenipun olah katresnan gagal anggenipun gayuh calonipun tumunten ngiklasaken dhateng gesangipun menika sampun marambah makaping-kaping mila sampun ngantos Lesmana menika mangke ngentengaken dhateng pejahipun paduka anak Prabu boten mituruti pamuthaipun wayah kula Lesmana Mandra Kumara menapa inggih badhe kasembadan saya kucem asmanipun Nalindra Ngastina ing atase panjenengan menika Nalindra kagungan putra mongko mung kepengin rabi kemawon tur sing diangkat dudu wong kana-kana menika tasih putra paduka piyambak anakipun Janaka teka gagar wigar mboten antuk karya tumunten Lesmana ngentengaken pejahipun menika malah saya ngleling semi menika malah saya mbebangeri dhateng asma paduka nggih miturut kemalahipun paman Hari Sengguni kula kedah kados pundi kula nuwun sewu kabar ingkang sampun sumebar Janakawati atmajanipun Arjuna Raden Janaka kapacangaken dhateng atmajanipun Werkudara mongko paduka paring dawuh badhe kadhaupaken dhateng sinten atmajanipun Raden Werkudara dereng kantenan menika ateges manten lanang durung karuan sapa sing bakal dadi manten menika tegesipun dereng saged dipun temtokaken menawi Janakawati menika kagunganipun anakipun Raden Werkudara menika dereng kantenan tegesipun tasih dipun pacangaken menika dereng resmi dipun wengku dening putranipun Raden Werkudara mila sinten kemawon saged angrebat sinten kemawon saged anyaketi dhateng Dewi Janakawati jalaran dereng wonten pernatan hukum ingkang ngayomi dhateng Janakawati kaliyan atmajanipun Raden Werkudara menawi kula ngaten nggih lajeng menawi cara kula sakmangke mumpung durung ana kabar saka Jodipati
manten lanang disiki sowan wonten kasatyan Madukara nglamar dhateng pun Dewi Jenakawati. Sapa ngerti menawi Dewi Jenakawati menika dipun paringaken dhateng pun Lesmana wayah kula menapa mboten nami menika kanugrahan tumraping Lesmana Mandra Kumara. Pun sewu paman. Menawi ngantos lampanipun ing mekaten menika kala wau kawanguran daning sanggaring para kawula. Tumrap kula nglingsemi nuwun sewu menawi cara kula malah luwih isin anak Prabu Duryudana ora iso ngrabekke anake tinimbangane anak Prabu Duryudana menika isin perkara ngrebut wong wedok saka pacangane menawi kula kok awrat wong tuwa sing ora iso ngrabekke anake ning menika mangke badhe nyebat utawi badhe nyebar kriwikan dados grojogan geguyung dados tangisan menika mangke dados tanggungan mboten menapa-menapa menawi cara kula wong nyatane manten saka Jodipati ya durung karuan mantene lanang niku tumrap kula ya sida apa ora menika tumrap kula dados sak mangke disik-disikan kemawon sapa sing dhisik inggih menika ingkang saged ngrengkuh Dewi Jenakawati. Waduh menawi cara mekaten menika mangke kedadosanipun boten sae Paman Haryo Sengkuni. Kula nuwun sewu Ger. Sampun kinten kula menika tumut-tumut perkawis menika gandeng kula menika nujung kula menika pujangga wonten Garing Stina. Undraning pirembagan menika kula nuwun sewu badhe ngrabekaken Lesmana Mandra Kumara. Bawaduna kasinggihan mekaten. Menawi tumrap ingkang Bapak ing Sukalima menapa dipun ngendikaken Adipati Haryo Sengkuni menika kula matuk, kula gathuk lan kula cocok, kula rajang, kula cumandhang. Bawaduna kok ngaten. Lho nggih. Ingkang naminipun temanten menika dereng dipun adepaken wonten ing naib. Menika dereng resmi pengayoman paukuman saking negari ingkang ngayomi dhateng pinanganten menika kala wau nyatanipun anake Janaka lagi dipacangake anake Werkudara. Monggo kabar sing ditampa anake Werkudara mbuh sapa sing bakal dadi temanten lanang durung cetha. Mbuh Gatotkaca, mbuh Antarja, mbuh Antasena. Menika dereng cetha. Tegesipun manten lanang menika ya durung ana. Nek manten lanang durung ana niku manten wedok isih bebas. Isih kena digayo karo sapa wae. Sukses. Nuwun sewu. Menawi mangke ngantos Jenakawati menika sampun gadhahi tresna dhateng atmajanipun Werkudara kados pundi? Menika tegesipun misahake wong olah katresnan. Nuwun sewu menika ngayawara. Lho. Ngayawara dos pundi? Wong mantene lanang urung cetha kok sambung tresna. Apa Jenakawati nggo wong telu, ngoten? Kejaba nek mantene lanang niku wis cetha, upama mantene lanang niku calone Gatotkaca, teges Jenakawati niku wis sambung tresna karo Gatotkaca. Upama mantene lanang niku Antarja, teges Antarja niku wis sambung tresna karo Jenakawati. Upama mantene lanang niku Antasena, teges Antasena niku sambung tresna karo Jenakawati. Lah wong mantene lanange durung ana kok. Durung cetha kok. Isa uga niku mung Karti sampai kaning Werkudara sing dijokke anak-anake ning jane Werkudara dhewe sing arep rabi. Niku ya isa. Nuwun sewu nek niku kok ketoke kok ora. Ya mimbangane ra omong kok Dipati niku. Nggih. Ning ketoke anak kali anake Raden Werkudara. Ning kula cocok kula mathuk. Sampai menawi paduka anak Prabu Duryudana menika mboten ngantos saged mituruti menawi dados pamutahipun Lesmana Mandra Kumara wayah kula. Oh. Nuwun sewu nggih menapa Mas mboten mesakaken. Lesmana menika sampun marambak kaping-kaping badhe gayuh wanita menika gagar wigar tenantu karya. Gayuh anak ratu ora kelakon, gayuh anak pendhita ora kelakon. Apa meneh gayuh widodari. Saya le ora kelakon. Gayuh anake mentang-mentang. Inggih. Lesmana menika nuwun sewu putra paduka anak Prabu Duryudana. Ning Lesmana menika mboten kedunungan kabejan babar blas. Inggih. Menapa paduka badhe mentala? Nyumurupi dateng putra paduka wayah kula Lesmana Mandra Kumara menika nuwun sewu nggih kados dene tiyang ingkang sampun ewah kados dene tiyang ingkang sampun boten ngertos dateng nalar ingkang ganep. Inggih. Menapa boten lingsem ing arasipun anakipun ratu kok sapa pasar sapa terminal. Lesmana Mandra Kumara menika asring lho kula nyumurupi kok melu parkir menika ora boten. Tegesipun lingsem to putra Nalendra kekucah Brana Pices mboten kirang samukawisipun kok lajeng srawung kalian kawula-kawula alit ing nyatanipun mboten sak traju kalian derajatipun. Langkung-langkung menawi mangke Lesmana menika gagal anggenipun badhe pun Jenakawati. Oh, saya nyemelangi. Saya ewah nuwun sewu nggih. Saya nglingsemi dhateng asma paduka. Mila sumados anyandhet anggen paduka nggadahi rawuh lingsem nyumurupi dhateng solah slaganipun ingkang putra Lesmana Mandra Kumara. Dinten menika
menawi boten wonten ingkang purun nderekaken Lesmana sowan dhateng kasatriyan Madukara kula ingkang badhe ngombyong pinanganten putri utawi pinanganten kakung saking negari Ngastina prapteng wonten ing Madukara. Tur malih Janaka menika murid kula. Janaka menika siswa kula. Janaka menika mboten badhe wantun kaliyan kula. Janaka, kowe kudu kaya ngene, mesti dilakoni. Janaka, kowe mlunga mrana, mesti dilakoni. Mila menawi mangke kula ingkang sowan Janaka, anakmu ora usah dadak dicak-pacangke karo anake Werkudara. Ning iki Lesmana tak sowanke mrene supaya dijojoke karo anakmu Janakamati. Janaka langsung mulat mara Sang Arjuna ngaten. Tartemtu kaget manahipun Janaka ajrih kaliyan kula. Mergi kula menika gurunipun. Inggih, Bawaduna. Inggih. Mila sampun ngantos kuwatos, kula ing badhe ngombyong. Bawaduna. Wonten dawuh. Kula nuwun sewu. Tiyang paring pangandikan menika gampil. Ning nek nglakoni angel. Wit gedang woh pakel, ngaten niku. Iya, inggih. Ning tumrap kula mboten nggih. Sampun kula pitados. Menawi anak Prabu Duryudana menika mangke mboten pitados kaliyan Bapak Sukalima. Menawi ngantos Lesmana mangke gagal wigar anggenipun jawab kaliyan pun Janakamati. Oh, kula pasrah kabrahmanan kula. Kula mboten badhe mapan wonten ing Sukalima, mboten menapa-menapa nggih, mboten menapa-menapa. Menawi gagal wigar tenantu karya. Kakang Durna, pripun? Sampeyan wis sumpah keduren. Kok nganti sampeyan pasrah karo derajat pangkat sampeyan. Dik pancen niku dadi anteping ati kula. Oh, ngoten nggih. Waton Lesmana Mandrakumara sampun tresna kaliyan pun Janakamati. Janakamati ya tresna karo Lesmana Mandrakumara. Sebab wong tresna menika nuwun sewu, wong mangun silaning akrama menika gegeranipun namung katresnan. Ngibarate kaya dene wong keplok. Menika kedah asta kalih, kudu tangan loro, ora bakal muni kang keplok mung tangan siji. Oh, ngoten. Mula kudu dinyatake. Carane nyatake nderek kesalipun anak Prabu Duryudana. Pamanarya. Wonten timbalaning ngadawu. Kados pundhakenipun nyatakaken Lesmana anak kula sampun tresna kaliyan pun Janakawati. Menapa mboten langkung prayogi ingkang putra katimbalan sowan wonten negari Ngastina tumunten dipun tanting menapa inggih sampun nggadahi raos tresna kekalihipun menawi sampun nyata-nyata nggadahi tresna sak mangke mboten wonten margi malih kejawi namung dipun dhawuhaken kok nggih anak kula sampun sowan. Inggih kasinggihan mekaten. Sampeyan pinanggih wonten pundi? Menawi kula mangke waloka malah kula nampi duka. Sampeyan boten sawedi. Kula ora bakal paring duka kali paman kula Jenar. Pinanggih wonten pundi? Monggo laturi ndangku langkung rumiyin nggih. Mesakaken dhateng ingkang putra. Sampun karaya-raya sowan wonten ngarsa paduka anak Prabu ing Ngastina. Anak lanang Anindita bocah mursid. Isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Lesmana anakku cah bagus Lesmana Badararja saprapta munggir. Lesmana Mandra Kumara. Nun wonten timbalan ingkang adawuh Rama. Badararja sapraptamu tansah pinayunganing kawidadan nering sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk Rama. Ya tak tampa pangestune Rama Tambanana. Kula pundi wonten ing mestaka dumawahing pangkon andhatosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Ya. Saka ngendi kowe? Nun Saka ngendi? ados kodhok. Kula nuwun sewu lunggir, kula pinanggih wonten pinggiring sawah. Nuwun sewu. Anak ratu kok bathuke ana sentere. Nek sowan wong tuwa sentere dilangi. Supir Rama. Ah, jagat Dewa Bathara jagat pangestu Goro. Lah dalah. Lesmana, Wonten dawuh. kowe iki anak ratu. Kula sampun ngertos. Ora sok sapa sawah golek kodhok barang iki apa kekurangan apa piye? Kula niku nek teng kasatriyan sepi nglangut. Mila golek kegiatan. Arep nggo apa? Nggih dimasak. Apa ora kuat anak ratu nutuk-nutuke Pak Kodhok iki ora kuat apa piye?
Kiat ning enak nek pados. Menika kula sampun angsal setengah ember. Eyang Patih, pripun? Kula nyekel setunggal kodhok kerok kagem panjenengan. Nggih mboten napa-napa, mboten mangke kula tampi nggih. Praharja sapraptamu. Wilujeng Rama ndadosaken kagiat raos ing manah kula dene kula katimbalan sowan ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Duryudana. Prayogakno dhisik nggonmu sowan. Inggih. Asu ingkang dadi napas. Ratu kok trocoh. Asu. Wo tak kira asu. Ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe. Nun inggih Kanjeng Rama ngestakaken dawuh. Wayah Mas Wilujeng. Wilujeng Eyang Patih, kula kaget lho ketemu sampean. Ketok saya sepuh. Inggih nggih sampun sepuh. Kok dereng pejah. Wonten wancinipun piyambak-piyambak. Mekaten Inggih. dipun sekecakaken Kula ingkang matur ngaten menika sanes panjenengan. inggih Eyang. Inggih. Wis mono Mandra Kumara. Padha raja sapraptamu. Siwa Mandura wilujeng wa bekti kula katur. Ya tak tampa pangestune wakmu Mandura tampanana. Kula pundi engga jimat paripik dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka memakono kabagyaning gesang kula. Lah dalah lampuk ngono kuwi runtut. Kaya ngono kuwi apik nandhake ento kowe iki putra Nalindra. Ora ting cemong sakrepe dhewe. Inggih nyuwun pangaksami. Ya ora dadi ngopo. Dawah sami-sami. Gandhok mleguduk swalu gembol semorante. Lesmana, putuku nggih cah bagus. Kowe padha slamet semana ning negara Ngastina, Lesmana. Eyang Penemban Durna. Nggih Durna. Wilujeng Eyang bekti kula konjo. Tak tambah. Pangestu tampanana. Kula pundi engga jimat paripik. Nek kowe iki ora duwe kegiatan apa-apa, kowe iki aja kok coba sawah. Sowan Eyangmu ing Sukalima. Kowe njaluk ngelmu apa tak paringi. Dadi lenmu dolan kuwi ana ututane. Ora kok mung dolan kok ora ana ututane babar blas. Dolan ing Sukalima, njaluk ngelmu apa? Tapaking kontol melayang, tinatah mendhaji ora menter. Kowe njaluk pengasihan model apa wae, tak paringi. Kula wingi nggih mrika nendi teng Sukalima ning kula wis kapok. Lho, sebabe ngapa? Dipengkal Mbah Putri. Mesti kowe arek aneh-aneh mesti ya ta? Arek aneh-aneh kowe ya. Kowe tak kandhani ya Lesmana kowe iki nek arep numpak Mbahmu Putri, kowe ora saka mburi. Saka ngiringan. Saka mburi ya dipengkal tenan kaya. Nggih, kenenggen weteng 3 dina mboten mantun. Perkara kuwi sesuk meneh ora iso cedhak Mbahmu Putri. Mbahmu Putri ki saya tua, saya ganas. Nggih. Benjang kula tak sowan mrika nggih Yang. Tak tunggu njaluk apa kowe? Asmara Tantara. Gegarane wong akrami. Asmara Tantra. Semar mesem, semar merengut. Tak paringi kabeh. Inggih Yang. Prayogakno ya, Nger. Sampun boten kirang prayogi. Lesmana. Wonten dawuh Rama. Ana wigati. Inggih. Apa to sababe dene kowe tak timbali sowan? Lah kula mboten ngertos. Wong sing nimbali sampeyan kok panjenengan nyuwun priksa dhateng kula. Menika naminipun mboten etis. Yalah. Sabar. Lesmana, kowe kelingan pirang dina ingkang kepungkur kowe sowan ramamu Duryudana. Inggih. Kowe ngandhakake yen to tresna karo sawijining wanita. Kowe tak tanding sapa wanita ingkang dadi woting atimu. Sira anakku bocah bagus prasaja. Yen to kowe kapantuk katresnan kelawan atmajane pamanmu Madukara,
ya kuwi si Cenokawati. Aduh Rama, sampun nyebut Cenokawati menawi jengandika nyebut nami menika kula lajeng keloro-loro manah kula Rama. Sebabe apa? Kula sampun saged nyupekaken Cenokawati sampun ngantos bebeda dhateng manah kula nanging sakmenika sareng jengandika paring dawuh ngendikaken nami Cenokawati. Gogrok ati kula Rama. Glogok Mergi panjenengan sampun ngemutaken dhateng manah kula Rama. Wis mono Mandra Kumara. Aku tak takon karo kowe. Inggih, monggo. Apa kowe wis tresna tenan karo Cenokawati? Langit bumi dados seksi menawi kula tresna kaliyan Cenokawati. Dijoli widodari kula mboten ajeng gelem, dijoli napa-napa kula mboten ajeng gelem. Nek mboten Cenokawati pokoke mboten. Ngono. Inggih. Apa kowe wis tau tati ketemu? Rama menika nyepelekaken kula wantun matur tresna menika ateges sampun wonten sesambungan katresnan antaraning kula lan Cenokawati. Apa kowe wis tau tati ketemu? Dereng. Lho kok wong durung tau ketemu kok wis ngandhake sesambungan. Ketemumu eneng ngendi? Wonten ing madyaning pasumpenan. Lah dalah. Wong eneng ngimpen kok wis kaya ketemu-ketemu kae. Ning kaya nyata lho, Pak. Iya, ning madhep rono, Inggih. Lali kula. Kaya nyata. Kados nyata saestu. Nalika semanten wonten ing madyaning pasumpenan kula nedhengipun lelenggan wonten sak ngajenging kasatriyan Saroja Binangun dumadakan wonten sawijining wanita mawi kebaya tuwin mawi nyamping ngagem lendang kuning Iya nyaket kalian kula mak tartap teratap tumuli kula jumeneng kula pethukke lakune wong wedok niku terus kula candhak tangane terus kula wonten ing ngimpen menika nangleti dhateng lare estri menika kala wau. Iya Nduk kowe iki sapa kok kaya aku durung tau tepung karo kowe. Piyambakipun saderengipun matur menika pun geget lambene ngisor. Digeget nganggo untune ketok manis merak ati. Iya Tumunten piyambakipun matur, Raden kula menika ingkang rayipun Cenokawati kula atmajanipun Raden Janaka ing Madukara. Sareng piyambakipun matur kados mekaten menika tumuli kula lajeng saya nyaket. Lah ngapa sebabe kowe mrene? Raden kula menika kepengin suwita. Wondene dawuhing dewa ingkang kula tampi, kula kudu suwita wonten salah satunggiling putra Ngastina. Inggih menika mboten wonten sanes kejawipun Ramana Mandra Kumara. Langsung kula peluk. Aku kula ngaten menika piyambakipun ya ora suwala. ora suwala. Mboten. Ayo nak Cenokawati tak kanthi manjing jroning kasatriyan mlaku reruntungan renteng-renteng kaya temanten sarambut. Saribit. Lajeng dumugi wonten sak lebeting pundi menika? Kasatriyan. Lajeng mriku kula tetenguk wong loro. Iya. Mban-mban kula ken bali kabeh. Kula ngetokake pangunek-unek kula ngumrum kalih Cenokawati dheweke ya ora nampik. Iya. Tumunten kula gandrung mawi sina parijata. Rama pengen midhangetaken Ora.
kula rekam wonten ing HP kula. Iya, sabanjure Saya caket, saya akrab. Tumunten Jenaka Wati nalika semanten kraos sumo. Kang Mas kula sumo. Terus yo nek sumo yo kebayake dicopot. Kula ngoten. Lah sumo kok iya dicopot tenan. Pundhake riki niki Rama. Wah. Matane. Bareng niku nek kowe ora arep krasa sumuk ya ning patunggon wae Jenaka Wati neng kono cendelane akeh. Nderek Kamas terus kula tuntun. Apa Jenaka Wati picak? Mboten, Rama ratu kok lucu. Yai Prabu sampun ngantos mekaten. Kula mriku ngantos jibeg ngrasake anak kula dhewe. Ature kok tan pletot ora karu-karuan. Niki mboten teng pletot, niki serius Rama. Iya. Salajengipun wonten salebeting patenggan silir. Ning Jenaka Wati malah matur kalih kula, Kamas, ngenten iki kula iso mangsuk angin. Iya. Jendela kula tutup kabeh. Iya. Terus kula teturon teng pagulingan. Jenaka Wati bingung. Aku lho nggih matur, santai wae, Dik. Dianggep kaya nggone dhewe wae. Kene dienggo ngaso sedelo. Terus Jenaka Wati nggih gletak mingkletan guling. Eyang Patih kok mripate kiyer-kiyer. Kula menika ler-leran ya, Ngger. Mboten ajeng bayangke napa-napa. Wong tua kok pikirane jorok. Sengguni iki pancen ngono kuwi ora. Ampun bayangke Dik Patih iki ming critane bocah-bocah niku. Nggih. Kula karo sampeyan wis tau nglakoni. Eyang Durna nggih dereng. Wis. Ning sengara dijak teng kasur. Teng kandang. Ngerti ora usah ngomong mah. Malah kesampluk-sampluk aku omong. Lah bareng ngoten Rama kula sampun boten saged angampah hartaning kanepson kula. Mubal-babal boten sagedipun nendhakaken tumuli sikil kula tumpangke teng sikile Jenaka Wati teplok. Iya. Mrika meneng mawon bareng ajeng kula mingker ngonten. Kula ora iso pisah karo Jenaka Wati, kula kudu dhaup karo Jenaka Wati Kanjeng Rama. Nek nganti kula ora kelakon rabi karo Jenaka Wati, kula entengaken pejah kula ajeng golek dalaning pati, ora ana gunane kula urip ana ing alam padang. Bola bali bola ajeng rabi mboten kelakon. Terus kula niki tak nyuwun mriksa, anak ratu kok tanpa ketrima urip kula niku pripun, Rama? Sing astina Maha Prabu Duryudana alon nangandika. Alon nangandika duharining Sun Werkudara. Prabu panjenengan prisa piyambak kahanane anak kula Lesmana Mandra Kumara adalah jagat wasisaning Bathara Wayah jagat panginten kula mboten kados mekaten ingkang lumampah nang nyatanipun sareng kula ngawruhi piyambak dhateng kawontenan Lesmana Mandra Kumara tumunten tuwuh rasa melas dhateng manahipun ing Raka Mandura ing mekaten kula nyuwun dawuhipun paduka Kanjeng Prabu Lesmana wonten dawuh iki mau jroning Datraya sarembug mikirake kahananmu nanging ngerti yo
yen to sejatine Janakawati mau wis dipacangake karo putra ing Jodipati. Ning durung ana sapa ing bakal dadi calon manten lanang anake Si Werkudara. Ning kowe aja cilik ati, kowe aja lara ati. Iki bakal dibudidaya supaya kowe kakon dhawuh karo anake Janaka ya kuwi ingkang wewangi Dewi Janakawati. Aduh. Matur nuwun. Dados niki kula tetep ajeng didhawuhke kalih Janakawati. Yo. Sinten sing tanggung jawab? Oh, Lesmana. Janaka kuwi putune mbahmu Sakalima. Janaka kuwi siswaku. Janaka kuwi muridku. Nek nganti Janaka ora menehake anake sing jeneng Janakawati, ya apa kelakon ngelmu-ngelmune Janaka tak jaluk kabeh. Tak jaluk bali ning Sakalima. Janaka dadi wong ora digdaya, Janaka dadi wong ora sekti. Kanthi pawadan kaya mengkono mau, Janaka luwih abot ngelmune lan ngentengake anake dijawab karo kowe Lesmana. La dalah cendol dawet cendromo tak kintang-kintangku. Iki rumangsaku kahanan kaya ketekan ndi to. Menawanipun, Ger, menawanipun. Menika lho cendol dawet menika. Mandura ya ngono, Pragata menika sanika nek matur ya ngono kuwi. Koko Prabu cendol dawet jeneng. Kaya tak tapu-tapu cangkeme. Ming bab kaya ngono kok nyebar tekan ngendi-endi. Menika lagi spiral. Viral, inggih viral. Matur nuwun Rama. Yo. Dene panjenengan Rama sampun kemareng udaneni dhateng panyuwun kuwa. Yang apa? Matur nuwun nggih Yang, wis aja kuwatir. Janaka mesti luluh, Janaka mesti kalah karo Begawan Durna. Siwa Mandura kula ngaturaken panuwun. Yo, Lesmana. Dene paduka sampun ngudaneni panyuwun kula. Ya Lesmana tiba padha-padha dadi kewajibanku. Inggih, Rama. Nggih. Benjang nek kula kelakon dhawuh. Ya. Remen-remen nggih Rama. Ya aja kuwatir, aja metuk enteke brana picis prabiya pira wae bakal tak paringke kanggo kowe rupian-rupian. Inggih. Karepmu ngopo? Pokoke sedaya kesenian Ngastina dipun tanggap. Ya. Kalih mbleh Sengkuni. Aduh, aku ki salah apa to ya? Ning mboten sanding do ora doyan iwake. Iya. Mangke kula ngagem busana basahan. Iya, sakarmu. Sing mboten ngangge klambi nika lho Rama. Iya, sakarmu. Pokoke basahan terus mangke tata apa Janakawati kula gendong saka Madukara tekan Ngastina. Tata cara dipunji. Mboten. Lho, yen dipunji ki tata cara kraton. Ngono kae kabeh, dhawuh ya ngono kuwi. Mboten ajeng kula gendong saking Madukara tekan Ngastina. Digendong piye? Gendong arep. Aja kaya ngono ya Lesmana. Omong-omong kok saya gladrah. Pokokipun kula nyuwun supados kula dipun dandosi basahan. Nanging nuwun sewu, apa wangun? Panjenengan menika rada lemu kok didandani basahan menika napa mboten wetenge mblegendung. Sampeyan nyindir mantene lanang gitu. Ampun kaya ngoten man. Sing sopan. Merasa penak cangkem sampeyan dhewe. Ora omong. Baliyo marang Saruja Binangun dandana cara pinanganten. Nun inggih. Diombyong sowan ana ing Madukara. Nyuwun pamit, nyuwun tambahing pangestu Rama. Sing ati-ati. Eyang Patih nyuwun pangapunten sedaya menika namung kandhek wonten gegojekan. Ih, mboten napa-napa. Kula nyuwun pamit nggih, Yang. Nggih. Paman-paman Kurawa diketapake. Nggih. Ken ngombyong laku kula le arep lakon dadi manten nek sagedhakan iki mboten ajeng gagal. Nggih Rama nggih. Iya, mesti ora bakal gagal. Amargi Paman Janaka ajrih kalian Eyang Durna anake diwenehke kula. Iya kuwi sing dadi rancangane kaya ngono. Waduh, wah. Nggih. Kula nyuwun pamit. Iya. Kanjeng Wa Mandura sampun kondur wonten ing Mandura ngombyong langempah kula. Iya. Menawi panjenengan rawuh wonten Madukara, Paman Janaka tertentu ajrih saya klakon yen kula jawab kali Janakawati. Yo, aja kuwatir. Eyang Durna piye? Panjenengan tetep kudu
Giri Goda kalih Paman Janaka panjenengan paring dawuh nek ora diwenake Janakawati ngelmu-ngelmune dijaluk ngoten nggih Yang. Heeh, aja kuwatir. Ora usah tok dikte aku wong tuwa. Nggih ngestaken dawuh sampun sedayanipun dipun sekecaken anggenipun sami lelenggan. Kula nyuwun pamit Rama dandan cara pinanganten. Yo. Aja kaya bocah cilik. Nun inggih pareng Sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik Lesmana. inggih. Dados kula niki kudu wangsul teng Saraja Binangun. Yo. Dandan cara pinanganten. Yo. Nah ingatan kula nyuwun pamit wa eyang sedayanipun dipun sekecaken. Wonten dawuh nggih. Koko Prabu Bawadurna. Wonten timbalan nggih. Wonten dawuh Yai. Sampun prisa piyambak. Menawi ngantos kula mboten nuruti dhateng pamudhaipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Menapa inggih kula badhe kecalan dhateng Lesmana. Nyatanipun menika ingkang badhe nyambet dhateng sejarahipun Duryudana. Nglenging saking menika sampun gumala ngrembak. Ingkang putra Lesmana Mandra Kumara kaombyong sowan wonten negari utawi wonten ing kasatyan Madukara. Tumunten Kakang penembanduring badhe tanggal jawab perkawis menika nggih Bawadurna. Wonten dawuh Sampun ngantos kandhep wonten ing pangandikan ning ketaka babar kados pakarti. oh inggih inggih. Mboten langkung mengestu padha dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Dinten samangke babar pisan kula aturi mbidhalaken dhateng Atmaja kula Lesmana Mandra Kumara. Koko Prabu wonten dawuh sampun ngantos nikahaken dhateng Lesmana. Ih ngestaken dawuh Kartomarma wonten timbalan kaya wis ora ana dawuh maneh budhalna kang putus ibu jeneng ingsun mundur ngedatun. Lelakon iki bakal tak kandhake kelawan garwaku Yai Ratu Banowati. Menawi sampun paduka dawuhaken tartemtu lamun mung sembut nyendikani dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kaya wis ora ana dawuh maneh Yai Hartomarma. Mugi kepareng kamarayogakaken anggenipun lenggah wonten ing Datulaya negaring Traju Tresna. Mboten kanthi kanyono-nyono dene kula nampi sowanipun kadang kula ing parang Garuda pun sombong. Namung saderengipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Anggir Narakasura. Sampun kula tampi dawuh sami-sami paman. Mbok menawi wonten rembak ing nedya dipun aturaken dening kadang kula Taruna. Mugi kepareng paman anyekecakaken anggenipun lenggah. Niki sampun boten kirang mrayogi pisuwanipun ing paman pun Pancatnyana. Adikku bocah bagus. Sombo padha rejo sapraptanira ana ing negara ing Traju Tresna, Yai. Menawi pasang Kalimantabi lebih niki rodone Demawahing Tawang Towang. Kakang Mas Koko Prabu Setija Brahmana Rakasura. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Kemundi kejimat aripe dayan ana ing kasantosan. Sombo ana wigati apa teka janur gunung sira Yayi sowan ana ngersaning pun Kakang yen pancen ana wigati murudyake matur marang pun Kakang aja nganti ana rasa tidha-tidha murudyake matur marang kadangmu Werda ing Traju Tresna. Nun sewu astunipun sowan kula menika namung badhe nyuntak dhateng pangunek-unek ing raos kula. Pangunek-unek bab kepiye? Nun sewu. Wale-wale menapa Kakang Mas? Estunipun anggen kula perkawis anggen kula badhe aturaken paduka Kakang Mas menika. Kono kula sampun boten wantun matur dhateng ngersanipun Kanjeng Rama Prabu. Gusti to. Perlune apa lan wigatine apa dene sira matur ing kaya mangkono? Nggih, wale-wale menapa? Estunipun kula menika nampi sasmitaning dewa. Ingkang jumbo kalian manah kula sasmitaning dewa ingkang jumbo kelawan penggali ing siadi bab perkara sing kepiye kula menika sampun dungkap dewasa mongko rencang-rencang sabaraan kula menika sampun nambut silaning akrami nadyan kula menika putra Nalendra nanging dumugi sepriki kula menika dereng kepareng pikantuk jodho mongko nyatanipun estunipun mboko sekedhik kula menika sampun kethukulan raos tresna. Wiwit nalika semanten kula sowan Kanjeng Paman Arjuna ing Madukara, tumunten kula pinanggih kan kadang kula pun Yayi Janakawati. Wonten ing mriku mbok menawi sampun kepareng ing Jawata,
wonten thukuling raos tresna ingkang mapan wonten telenging manahipun ingkang rayipun Samba. Tumunten dinten sakmangke raos menika saya ngrembaka saya ageng wekasan anyurung dhateng tekad kula supados kula menika wantun munjaken rasa paduka Kakang Mas. Sabanjure inggih sowan kula wonten ing Trajutresna menika mboten sanes kejawi namung nyuwun senjata pitulung dhateng jengandika Kakang Mas Tijo Boma Narakasura wonten sukarelaning penggalih amakili dhateng tiyang sepuh kula lan panjenengan inggih menika Kanjeng Rama Prabu Ndrawati sowan Kanjeng Paman Arjuna ing Madukara. Mugi kepareng paduka Kakang Mas Setijo nglamaraken dhateng ingkang putrayipun Samba sageta sakmangke kula sambet gegandhengan kanca kaliyan pun Nyayi Janakawati ing Madukara Kakang Mas. Kang samar mamoring sukma sinukmaya winah ya ing sepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana Samba wong timbalan ngadhawu rumangsa kodheng penggaling pun Kakang lamun pun Kakang nyembadanipun kang dadi pamutayadi kula nang Parang Garuda aku mesti dianggep luput dening Kanjeng Rama Dwarawati ing atase sira siadilan pun Kakang pinutrakake dening Nalindra Indrawati teka siadin duwe gegayuhan tanpa taren kelawan wong tuwa sinengguh Setijo nglangkai marang Purbawasisaning Nalindra Indrawati. Kakang Mas dhateng sinten malih cobi kula badhe ngaturaken menapa ingkang kula raosaken kejawi namung paduka Kakang Mas Tijo menawi ngantos kula menika mangke matur dhateng Kanjeng Rama inggih menawi Kanjeng Rama menika mangke nampi dhateng aturipun ingkang rayipun Samba rak malah kula kewirangan agengipun nampi duka saking Kanjeng Rama Indrawati mila dinten sakmangke menawi Kakang Mas Tijo kersa lan wonten danganing penggalih mugi monggo kula aturang njung lampahipun ingkang Samba sowan dhateng Paman Janaka wonten ing Madukara sakmangke jengandika ingkang kinarya sili ing tiyang sepuh kula supados saged kasembatan panjangkanipun ingkang rayipun Wisnubrata. Paman Pantadono wonten dawuh nggih. Ewuhaya anggen kula badhe mituruti dhateng pamutahipun kadang kula pun Samba. Jengandika dados tiyang sepuh kula menawi miturut Paman Pancadono kados pundi? Nuwun pangapunten. Gandeng panjenengan sampun dipun anggep dhateng anggir Samba menawa dados siling tiyang sepuh. Tumrap kula boten wonten amunipun menawi jengandika menika nderekaken utawi angombyong dhateng pinanganten saking kasatyaning Parang Garuda supados sowan wonten ing kasatyan Madukara menawi wonten dukanipun Kanjeng Rama kula nuwun sewu ingkang dipun pitados anggir Samba menika jengandika anggir Prabu Setijo kula boten wonten lepatipun menawi jengandika menika nuruti dhateng pamutahipun ingkang raying Parang Garuda menika menggaturipun ingkang abdi pun Pancanyana nggih anggir Setijo kacayan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta Samba wonten dawuh yen pancen kaya mengkono pundi ngemban dawuh timbalaning Kanjeng Paman Pancanyana ingkang tak anggap kami tuwa ning negara Trajutresna nadyan panjenengane minangka wrangka nanging uga wis bola-bali menehi dalan kelawan Setijo yen to ewuhaya rasaku nggone bakal nemtokake sewiji-wiji inggih yen to pancen wis kaya mengkono kang dadi ature adiku lanang Parang Garuda pun Kakang ora bakal selak ayo Yayi ndak kanthi sowan Kanjeng Paman Madukara ngaturake apa kang dadi wigatine yen to Kanjeng Paman ora kepareng maringake atmajane ya kuwi Dewi Janakawati ateges aku gawe gelo atine adiku lanang aja nganti kowe gawe gelo yen perlu kanthi cara apa wae Paman Janaka kudu maringake atmajane Janakawati didhawuh karo adiku lanang Parang Garuda iya matur sembah nuwun tanpa pepindhan
mengatakan monggo suami kula dherekaken Paman Mancanana wonten dawuh saged bedhuk karo prajurit Ngastina aku minglar kiwa kowe nyegat kiwa minglar nengen kowe nyegat nengen aja mati tanpa lan prajurit saka ngendi ditembungake wae prajurit saka Traju Trisna andaning Sang Nata Prabu Setija Bama Narakasura aku tumenggung Prawara Kendra ya dasar para nyata ora ndodhok ning ngarepe Pangeran Pati celandaan iki Kartomarma Kadhanata Ngastina lakune dampyak prajurit ngirit calon temanten lanang saka negara Ngastina ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumaring yang bakal dhaup karo putri Madukara Dewi Janakawati lho kosek monggo sedyaning Kanjeng Sinun Prabu Setijaga nglarapake kadange taruna Raden Samba Wisnu Brata kene bakal sowan ing kasatyan Madukara nedya dhaup kalawan Janakawati aja ngawur Janakawati bakal minangku garwa dening Anggir Lesmana Mandra Kumara sing ngawur ki wong Astina cetha yen to Raden Samba sambat kelawan kadange sepuh mung kepengin dhaup karo Dewi Janakawati mula wektu dina iki tak jaluk kanthi banget Raden Kartomarma ora usah dadak kowe ngarepake manten lanang saka negara Ngastina Baliyo iki Dewi Janakawati bakal didhaup dening Raden Samba sing kudu bali kuwi prajurit saka Surateleng saka Traju Trisna kowe sing kudu bali yen ngono apa perlu aku ingkang balekake kelawan kowe lho ngajak Suraya apa babamu wong Ngastina ora bakal wedi karo wong Traju Trisna yen pancen kaya mengkono ayo saiki dicoba sapa sing unggul prajurite kuwi ingkang bakal mengku garwa sarta mboyong marang Dewi Janakawati ora lan tak kedhepake tebak dadangune marganing pangale geger perkara apa Kurawa sami perang tanding kalian prajurit saking Traju Trisna lha kok ta Kurawa ki rak kewajibane mengombyong manten lah kok dadak perang barang ki sing ngakon sapa kepanggih kalian tiyang Traju Trisna sami-sami badhe ngayunaken Dewi Janakawati sami-sami cukeng sami-sami adreng wekasan gregeten tiyang mriku kula tantang lah iki nang kene iki elekmu kowe iki ora sadar dapukamu apa kowe iki mengombyong manten ora arep perang ning Kurawa ki pancen wis watake gleleng tur seneng dialem seneng dibombong kowe nek adu arep karo wong Traju Trisna terus kawula sing do ndelok tonyo wae terus gelut kuwi jenenge wong bombongan tur meneh kowe musuh wong Traju Trisna menang apa kalah nyuwun mapunten kawon ora aku tak takon jane Kurawa ki menangi karo sapa ta karo Pandhawa kalah karo Panakawan kalah karo wong Traju Trisna kalah kaya ngono kok lehmu perang kok mbok ya wis nek kira-kira digawe ora nganggo perang iso ki ra sanggo perang kok mesti dadak gegeran sampeyan mung paitan cerewet bae kene wis lara malah direjang sampe nek jeneng loro niku lho ditulung napa pripun kok malah omong bae apik kaya apik-apik wae lho semanggaken man kalah pangestunipun kawula anak pendeta kok kalah demi anak pendeta itu terus kudu menang kalah gumantung karo mungsuhe dudu Pandhawa kok kalah nyatane kalah kok dadak paidu terus mbok sampeyan niku jajal patih maju pripun rasane perang mangkelake aku kok malah diseneni terus lagi iki yang apa kancane gelut ku ya gelut Pak oh lek ae maju malah kepethuk buta Traju Trisna kalah apa menang jelas kalah jeneng buta muncul kula kok kon menang niku nalale pripun kula tak takon kula anteng jes niku mriko kaget wae ora bal ngoten duanteng blek modale sapa kula modal
Oh. Kowe nglekar. Mati. Mati ngono malah cetha nek modal iki modale sapa? Jenenge sapa butane? Mau tidak mau. Mau Dara. Mau dulu. Kuwi prajurit saka Traju Tresna. Ah iya. Terus Cokot kula, Mas. oh, Ndase dicokot. Monggo ndas tok dicokot Mas niku. Apa ora wae lacane lici? ah iya. Isi Lici. Gawel niku. Wong gletak ditak bles. mlebu pirang senti. Kok mlebu to? Bles kuwi mau. Ngene lho. Dis. Ah, nek dus malah ngerti aku. Dus Kula candal aku kula getak 2 kuntal man. kalah. Kawon. Kowe iki satriya lho, kadang nata. Nggih. Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah. Mungsuh Panakawan kalah. Coba Kurawa iki menangi karo sapa? Wong Traju Tresna iki nek mungsuh wong Kurawa, kondang wong Kurawa bangane wong Traju Tresna. Kok iso kalah? Prajurit Traju Tresna iki arang-arang metu, kowe iso menang karo Kurawa. Ah nek cara aku rak ya isin to. Sing izin? Kowe. Hah? Kula kok biasa. Ora isin. Jen di melem ilang. Santai mawon. Kalah kok izin. Kalah ya glelek. Kalah kula ngaku menang kok. Padahal cah tipis. Iya. Ya wis nek cara ngono ora arep melu-melu tuh. Sapa Kurawa sing arep maju? Watak. Citraksi Keman. arep maju po? Nenek kula maju, sing kiper sapa? Maju perang tegese Mumpung suwe. prajurit saka Traju Tresna. Wah. Amuk Suramata jenggote mbani padha-padha. Ki seneng aku anggere ngene. Ketok nek semangat. Mumpung suwe dudu Pandhawa, anak-anak Pandhawa to. Dudu Panakawan. dudu Ning wong Traju Tresna. abdine Prabu Dasamuka. Ngawur. Prabu Setija Bama Narakasura. Prabu Setija Bama Narakasura. Wani maju. Sumbar le. Weh. Wong. Putih man. Traju Tresna. Aja gembelo siramu, geleleng pacamu. Kowe ngalahke Kurawa samperangan. Iki Harya Citraksi. Dendreng tatu. Dedengkote. Kurawa iso ngarahke aku sasat iso Jara langit. Iso mecah wesi kligen. Ora sah dawa-dawa. Iso mecah Wesi. kligen. Ndilat. Syabang. Wesi abang. Maju. Wong remot dene aku kareno. Sik. Iki wis perang urung kowe mau. Pun mriko. Nah, terus Sepiye? tegese Ora ana wong. Kula tekan mriko niku bingung. Tilang. Mungsuhku sapa? Kula wis sumbar teng mriko. Sapa iki mungsuhku? Ora ana wong memetu man. Mula kula terus bali. mbok coba dibaleni. Sepi. Nah, terus Kagol. perang ora? Mboten. Ngapa kok, ha? Aku nek gagas kowe iki ora umur
ning marai setruk. Kon maju kok ming gedhe abikan ning Rasida perang. Mbok jajal maju kono. Sapa sing dadi mungsuhmu? Eko. Oke. Walik-walik nek omong. Amo Surabrata arep sepi tetep dangdut kendangane. Tak goleki. Tak goleki. Sapa ketok lebur tumpur gede banget. Sapa iki? Ci sapa? Cici traksi. Bareng ketemu aku kok mak perpet. Raine dadi pucet. Waduh. Kencat nyono. Pate pancangono. Iya, dasar para nyoto. Mundur apa ora? Ora bakal mundur. Ayo di prajurit Mestina. Ora mundur. Aku sing mundur. Wah, cikur gede banget. Kula sumbar. Amo Surabrata Jayamrata tengrika. Ayo. Bareng metu. Wah. Buto gede banget. Jenenge sik tak takoke, Man. Ya. Panci. Pancat. Panci dengkul atos. Patih Traju Trisno. Pancak nyono. Muni ngenten iki ati kula wis gogrok. Ayo, kowe arep ngopo? Njaluk mati cara piye? Wis entek ati kula, Man. Kula terus. Ayo, kowe apa aku sing tekaning mati? Pancanyana Sumbar. Ayo, aku ora bakal mundur. Kula ya omong, nek kowe sing ora mundur kowe maju, berarti aku sing mundur. Terus kula bali. Bali perang kapan? Dereng lakon. Arep perang ora? Musuh gede banget. Kula men cilik mengke kaya tahu ketumpangan Lombok. Enggak tanding. Oh iya. Rasida perang. Enggak. Males. Nenek mungsuhe padha. Nenek mungsuhe padha oke lah. Kan mungsuhe gede banget. Gede tenan. Ah iya. Mesti kalah. Heeh. Bapakane isin. Ah iya. Lulu wong mundur ning rak tetep gleleng. Ah iya. Glelenge. Ora tatu, ora babak. Ah iya. Ning kalah. Ah iya. Ning mundur. Heeh. Paham? Iya iya. Kula suwane omong nek sampean ora paham. Kula gelo. Iya iya. Ngeten yo. Wis. Ku anggere ana wong mati mergo ngantuk. Mergo watuk. Rumangsaku kok omong kok ora tau ana lerene. Kurawa piye iki, Ger? Prajurit saking negari Sina kepapak prajurit saking Traju Trisno. Lho. Silen, Man. Monggo laturi nak yen aker piyambak. Wah, ra dalah kula laturi piyak kula sono kula tantangane dewe.